tembangnya rusak le. Orang nunggu ya. Anggen kita nyuwun dhumateng Gusti ingkang akarya jagat tansah kinabulan ugi dipun ijabahi dening Gusti ingkang Maha Agung. Adicara kalajengaken inggih menika menyanyikan lagu Indonesia Raya. Kagem sedaya kemawon ingkang rawuh wonten dalu punika, semangga kawula aturi jumeneng sautawis menyanyikan lagu Indonesia Raya. Semoga Diri. Gua ngetek Pak. Hei. Matur semanggungan katuran lenggah mari. Adicara kalajengaken inggih menika gelaring budaya garapan tari saking Gembala Sardula. Oke.
Makaten pagelaran reog Gembala Sardula ingkang sampun katuraken dening kadang-kadang seniman reog saking Kecamatan Bungkal Ponorogo. Adicara kalajengaken Baitul Hasanah inggih menika tausiah budaya saking panjenenganipun Bapak Haji Mutsani SPD. Wekdal sak cekapipun kawula aturaken nyuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalene malih disajane para warok-warok kok melempem. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah ala ni'matillah la haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Ingkang satuhu kawula hormati panjenenganipun Bapak Camat Bungkal, Bapak dan Ramil, Bapak Kapolsek Bungkal, ugi panjenenganipun sesepuh kula wonten ing Kecamatan Bungkal, Bapak anggota Dewan Kabupaten Ponorogo. Inggih cayektos utaminipun wonten ing dalu menika ingkang kita rantos rawuhipun panjenenganipun Bapak Bupati Ponorogo Kang Sugiri ingkang kula hormati, ingkang insyaallah mangke rawuh wonten Kecamatan Bungkal mriki. Ugi kadang-kadang kula para seniman reog wonten ing Bungkal dalasan ingkang rawuh wonten ing kalanggan menika. Monggo ingkang sepisan kita ngaturaken syukur wonten ngarsanipun ingkang akarya jagat nggih menika Gusti Allah Subhanahu wa taala kang tansah paring rahmat barokah mewah kawilujengan dumateng kula lan handika sedaya. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya tansah dipun dadosaken minangka kawulanipun Gusti Allah ingkang saged anampi kabegjan kawilujengan donya ngantos ing akhirat mangke. Allahumma amin. Pripun kabare? Sami sehat sedaya nggih? Alhamdulillah. Nek dalu wingi-wingi kula panjenengan sedaya sampun tadarus Al-Quran. Ngaten nggih? Alhamdulillah kula yakin nek wanci siam niki panjenengan ugi mempen anggenipun ngibadah jalaran kula lan panjenengan sedaya netepi nuhoni minangka kawulanipun Gusti Allah ingkang sami insyaallah. Nah, sarene dalu niki kula panjenengan sedaya mahargya tadarus budaya kula badhe ngaturaken satunggaling tembang ingkang insyaallah minangka gegebengan kagem para warok-warok wonten ing Ponorogo. Niki tembange dandang kula. Lamun sira kalah ya. Angga guru kaki. Niki suarane mboten ono. Niki kesane ten. Milio manungsa kang nyata ingkang becik martabate carta ngerti ing hukum
kang ibadah lan kang wirai syukur oleh wong topo ingkang wus mungkur tan mikir pawewehing liyan iku pantes sira guranana kaki sartane kawruhana ditibane napa to niku syukur alhamdulillah nggih kula panjenengan sedaya minangka titahipun Gusti Allah Kang Mas nggih ingkang roko sedaya niki sejatine padha awake dhewe niki dudu sapa-sapa tan liya kula lan panjenengan niki padha kawulane Gusti Allah sing maune ya ora duwe apa-apa lan ora iso apa-apa kejawi awake dhewe namung dipun paringi kegiatan dening Gusti Allah mila awake dhewe dititahne niki dening Gusti Allah dawuh wonten ing salebeting kitab suci Al-Qur'an nek awake dhewe niki dititahne minangka kawula lan anggadhahi kewajiban ngibadah wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Kula yakin panjenengan sedaya kita sedaya pengin gayuh kamulyan donya mbah-mbah biyen sesepuh kita sampun kathah paring dawuh wong Jawa antawisipun wong nandur bakal mundur. Iku kata-kata utawi wicantenan kowe edi sanget wong nandur bakal mundur lan lintu-lintunipun kathah sanget menawi kita wigatosaken. Mila saking menika monggo anggen kita dados kawulanipun Gusti Allah sareng-sareng kita bangun sesarengan kita guyub rukun sayek saiko proyo supados kula lan panjenengan anggen kita dados kawulane Gusti Allah niki saged inggih tumuju lek bener terus kuwi nggih boten saged nggih Kang Mas nggih ora iso awake dhewe iki makhluk foto wan pisan cak menten kathah niki mboten enten sing wantun ngaku lek aku ora tahu salah napa kiye nggih tahu salah sami mawon bolak-balik dados kok kesifatan niki sifate menungso mila saking menika nggih monggo kita sami agegebengan ing antawisipun kula panjenengan sedaya minangka penggemar seni. Nah, niki seni membikin suasana jadi indah. Dengan seni hidup jadi indah. Wah, niki ya enten riok niki sedaya ora remen nggih. Aja ngaku wong Ponorogo lek ora seneng karo tenanan iki. Lanipun nggih. Dengan seni hidup menjadi indah. Terus ditambah dengan ilmu hidup menjadi mudah. Terus kesukaran niku badhe dipun udari menawi kula panjenengan sedaya anggadhahi seserepan. Lajeng ingkang angka 3 agama. Dengan agama hidup menjadi terarah. Nah niki monggo kita dadosaken gegeman. Kita manusia diberikan budaya oleh Allah yang berupa seni, utamanya reok Ponorogo ini. Monggo dipun leluri. Ngoten madhok Kang Mas nggih. Madhok. Iki wau ingkang Gegladen Singo Barong. Niku wis kedah kiat namane wajane. Yen iki lho hati ngendikan iki latihane nyakot Bonggolori. Alhamdulillah
kanthi mekaten niki kanca-kanca ingkang paraga para pembarong niki alhamdulillah saged anyegahaken seninipun dumateng masyarakat sehingga andamel regenging swasana lan angangkat asmanipun Kota Reyok Ponorogo. Alhamdulillah. Ugi kanca-kanca niku ingkang maraga Bujangga Anom. Itu kula ingkang remen niku. Nggih menawi kula. Nah nggih. Nggih. Napa sing saire niku mboten wonten nggih. Napa niku? Siang makan nasi kalau malam. Kok ame-ame belalang. Siang makan nasi kalau malam. Sing miti Bujangga Anom ini. Alhamdulillah. Iki minangka para paraga nggih patih ing Kraton Mengkerduk Likala semanten. Nggih. Niki dipun paragakaken dening para paraga Bujangga Anom. Hak jadil-jadilipun nggih ngaten kados endahipun nek taun rumiyin niki kakung nggih Pak Camat nggih. Wah niki sing adik-adik sing untuk ganteng-ganteng iki biyen wis dadekne Mairil. Jadil alhamdulillah. Iki samangke senianipun niki dipun nggih. Dipun lajengaken dan niki mila monggo warok ingkang ngemu suraos niki wewarah. Nggih niki perlu dipun. Warok niku artine wewarah. Artosipun nopo? Warok punya jiwa kesatria. Warok harus bisa menjadi teladan. Mila saking menika gegebanipun menawi dados patuladan kados ingkang ginarba wonten ing Serat Dandang Gula Kala wau nggih lamun anggeg guru kaki golek sujanma kang nyata. Sepisan napa pertandanipun ingkang becik bebudene apik sae akhlak lan tumindakipun. Insyaallah kanca-kanca seniman Reyok niki menawi kemasyarakatan ngoten alhamdulillah sampun sae-sae kalian tanggi tepalih kalian kanca-kanca setia kawan. Insyaallah niki bebudenipun tawi akhlakipun mun sewu ingkang kados ginarba wonten tembang menika sampun memenuhi syarat insyaallah. Kang becik bebudene ngerti ing hukum insyaallah kula panjenengan monggo dipun taati niki wonten ing donya niki hukumipun negara. Ya negara gadah aturan niki ditaati aturan-aturane pemerintah Republik Indonesia. Ugi kita sedaya taat dumateng aturane agama. Insyaallah niki donyane oleh akhirate nggih boten kapitunan. Carta ngerti hukum dipun tambah ibadah. Alhamdulillah niki poso insyaallah kula pitados kanca-kanca niki digunakaken siam wonten ing wanci siang wonten nggih. Alhamdulillah niki dipun kabulaken yo niki nggih lajeng sak lajengipun nggih iki kula malah remen pancen seninipun kanca-kanca Reyok ngaten iki. Kang ngerti hukum kang ibadah lan kang wirai. Nggih. Wirai niki nggih padha karo pengiran niku balik malih niki waroke Ponorogo ingkang insyaallah panjenengan sedaya dados inggih jejegipun Kota Ponorogo anggenipun mahargya seni Reyok ngantos mangke langgeng ing swasana ing Ponorogo Jaya menuju Ponorogo hebat. Siap. Alhamdulillah nggih monggo sak mangke kita ndedonga lan mangke kita lajengaken inggih adicara salajengipun. Monggo niki donganipun badhe khidmat sawetawis nggih Mas nggih. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallam radhiyallahu taala an kulli sahabati Rasulillah ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'imin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wa 'azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din
wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi taubatan qoblal maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut hawin alaina fi sakharatil maut wan najata minan nar wal afwa 'indal hisab Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhum kama rabbayana shighara rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kathah lepat nyuwun agunging pangapunten ingkang sakathah-kathahipun. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aturaken matur agunging panuwun dhumateng panjenenganipun Bapak Haji Mutsani SPD ingkang sampun paring tausiah budaya wonten dalu punika. Sabar dulur menika panjenenganipun Bapak Camat kepareng jumeneng santawis paring atur pangandikan dhumateng sedaya pandemen seni reog wonten ing dalu punika. Wekdal sasekawipun katuraken dhumateng panjenenganipun Bapak Camat Bungkal Bapak Wasis. Ngapunten Bapak Ibu para rawuh. Niki mengke Pak Camat sambutane kalih menit mawon cocok. Cocok. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati para alim, para ulama, ingkang kula hormati para sesepuh reog saking Kabupaten Ponorogo, sugeng rawuh Mbah Pur, ugi bapak-bapak sesepuh reog saking Kabupaten Ponorogo, Mas Agung sugeng rawuh. Ingkang kula hormati Bapak anggota DPRD Kabupaten Ponorogo saking Dapil 4 rawuh Pak Siswandi, rawuh Mas Teguh. Ingkang kula hormati Pak Kapolsek Pak Dan Ramil, ingkang kula hormati para seniman seniwati reog sekecamatan Bungkal, ingkang kula hormati Bapak Ibu Kepala Desa sekecamatan Bungkal, Bapak Ibu Kepala Dinas Instansi seniman seniwati reog saking luar kecamatan Bungkal sugeng rawuh wonten ing kecamatan Bungkal. Ugi Bapak Ibu para rawuh ingkang kula hormati. Lalu menika kepareng matur Pak Hadi juga ingkang kula hormati. Wah, Pak Hadi Sasmito sesepuh. Bapak Ibu kepareng matur ingkang angka sepindah ngaturaken matur sembah nuwun dumateng sedaya panitia khususipun grup reog enggal wonten ing Kecamatan Bungkal ingkang naminipun grup reog Tembolo Sardula. Bilih wonten ing dalu menika kita sami saged ngawontenaken acara nggih menika Tadarus Budaya Seniman Reog Kecamatan Bungkal. Ingkang angka kalih Bapak Ibu bilih acara wonten ing dalu menika inggih ujubipun syukuran mensyukuri dene napa reog Kabupaten Ponorogo alhamdulillah sampun dipun akeni, sampun dipun catet wonten UNESCO minangka warisan budaya tak benda. Tepuk tangan. Salajengipun Bapak Ibu ingkang terakhir, bahwa dengan kegiatan malam hari ini
kita semua berharap bahwa malam hari ini sebagai tanda kita seluruh seniman dan seniwati reog di Kecamatan Bungkal ini bersatu padu untuk mendukung program-program dari Bapak Bupati Ponorogo menuju Ponorogo hebat. Setuju? Sampun ngoten mawon. Nyuwun pangapunten wonten kirang langkungipun. Akhiripun I love you friend. Bungkal jos. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panuwun dumateng pepundhen kula Bapak Camat Bungkal ingkang paring sabda pangandika wonten dalu punika. Saklajengipun adicara inggih menika panjurung donga pangestu. Nyuwun sewu Mbah Pur, sugeng dalu wekdalipun tepat. Jenengan pas jatahe minggah, jenengan rawuh. Wekdal kawula aturaken dumateng panjenenganipun Mbah Pur. Monggo. Ayo, panggah kecolongan dah. Nyuwun sewu, sugeng kula katur dumateng Bapak Camat lan para sesepuh adi sepuh, tokoh-tokoh seniman reog Kecamatan Bungkal. Alhamdulillahirabbil alamin. Dalu menika kula lan panjenengan sami tansah pinanggarakanipun Allah Subhanahu wa taala. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kula percaya kula yakin lek sederek sedulur kula seniman Kecamatan Bungkal ora njombok tenan. Tepuk tangan. Gumbala Sardula. Weh, lha iki malah berarti komandane reog obyok niku malah saka Bungkal Mbah Hadi. Lah Gumbala iki tukang gembalan iki kene kok. Ki sing digembala termasuk harimau tenggara barang kae lho. Ketuwek kene malian. Iya toh? Iya. Lah teko Bungkal bakal diungkal sak kabehane. Napa harus diadakan tadarus budaya? Niki lek neng media padha ngracuni nggih. Tadarus ki yo ngaji Quran neng masjid. Tadarus kok budaya, jare penyelewengan, jarene ora oleh budaya dicampur adukan kalian agama. Niki sing marai wong-wong niku kudu ngaji melih teng Bungkal. Kudu ngaji melih nggone Mas Ikun apa nggone Mbah Lurah Kupo. Nggih mboten? Budaya kalau agama harus disawijekne. Awake dhewe duwe barometer, awake dhewe duwe angger-angger lek seniman budaya ing tanah Jawa khususipun ora bakal bisa kuncara tanpa digandengne karo agama. Setuju? Awake dhewe tetep duwe guru ya kuwi Kanjeng Guru Sunan Kalijaga. Setuju sedaya? Nggih. Sedulur-sedulur iki ahli budaya, wong sing pas sing ngerti ning babagan agama, ora kok goblok. Saestu lek pengen ngaji kan tenggen kula. Ning ngaji reog lho. Ngaji kitab ning ngene Mbah Yayi wae. Ngoten nggih? Tetap kita dalam budaya tetap mengingat kepada Tuhan yang Maha Esa yang telah memberi rahmat kepada kita, kemuliaan kepada budaya seni reog Ponorogo yang sekarang sudah menjadi warisan dunia tak benda milik Indonesia. Dan saya sangat mengenang termasuk Kecamatan Bungkal waktu 2022 kemarin yang paling pertama kecamatan ngenekne orasi reog untuk mendukung
reok menuju Wijaya UNESCO. Tepuk tangan kembali untuk saudara-saudara kita. Kulon iki ben acara reokan ning Bungkal mesti diundangi. Nek ora diundangi jarene omonge ora sah. Nggih. Halal bihalal pertama ya Bungkal. Ya teng mriki niku. Teng lapangan nek siang nggih. Makane niki kula suwun dengan entene Gumbala Sardula reok sekecamatan Bungkal, reok se-Indonesia bakal diungkal ning kecamatan Bungkal. Rahayu ning bumi reok khusus kanggo Ponorogo. Ayo, iki reokan para sida ora iki. Dadake diangkat, dadele maju. Ngendangi siap. Oh. Bebaronge tinggi ayo. Jamput. Ayo. Tadarus budaya rahayu ning bumi. Nuswantara. Ayo dadake ngadeg. Nuswantara hairing seni reok Ponorogo tadarus budaya buktiane ing masyarakat Indonesia bisa dadi tepo tulodo, bisa dadi tontonan kang bisa dadi tuntunan. Gumbala Sardula bisa dadi panuntun para seniman reok kang bisa ambergawe, kang bisa dadi tuntunan lan tontonan kang sejati. Kanthi rasa sejati ning rasa kang dumunung ana kiblat kula Allah ibuipun Muhammad Rasulullah. Kanthi mupet peputoning tekad linambaran sura doiran muka prasto uleng darmasuci. Duh Gusti Kakang Maha Agung, duh Gusti Kakang Maha Murwan. Ing bulan Ramadan kang agung kang mulya bisa anyeksen guyub lan rukunipun para seniman reok Ponorogo. Jen setan priprayangan padha minggir padha minggah padha ganggu gawe ajat pangajat seniman reok Kecamatan Bungkal tansah bisa berkain bumi Ponorogo.